kejawi kula aturaken dumateng Mbak Nanda lan Mas Relo, ugi kula aturaken dumateng Bapak Ibu sedaya mawon mliginipun piyayi-piyayi putri ingkang kepareng lesehan ngesot mirsani wayang wonten mriki. Jumlahipun semanten kathahe parandene nadyanto campur kakung karo putri anggene lesehan anggene lenggah jenak pinarak tetep semangat tetep seneng kang dadi penggalihe muga-muga kabeh sing mirsani diparingi swarga ing tembene amin ya rabbal alamin ngono kuwi sing ngangge kudung wah elok tenan kok kene ketok kudunge tok ha iya wis muga-muga sing dikudungi ora mung mustakane, ora mung rikmane, ning nganti tekan atine ya dikudungi. Aja nganti dhuwur ketoke kudung ngisor bake warung ya aja, Nduk. Ayo. Mboten nggih. Monggo Mbak Dian. Mugantuk berkahe widi Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya nok satemah aku kelawan kowe lan sedaya pinaringan berkah barokah kesehatan satemah bisa silaturahim mapan ana ing daleme Bapak Purnomo lan Ibu Siswati iya yung iya mapan ana ing Driyareja Muntara Nadi Magetan Ripalungguhan iki awake dhewe intisarine mung ngestokake dawuh nadyanto mung lumantar telepon Mbak Nanda sing bola-bali nelpon karo awake dhewe lan uga WA karo awake dhewe durung nate bisa ketemune ya nalika sore mau aku sak kanca sowan ning dalem kene iya intine matur nuwun ingkang tanpa upama ya Mak marang Pak Purnomo dasaripun pancen panjenengan menika piyayi pinter nalika sonten wau kula sampun sharing sampun diskusi kalian Pak Purnomo pancen piyayi ingkang ampuh piyayi ingkang jangkep tur tetep menjadi orang Jawa yang seutuhnya Mak bener pancen kaya mengkono lah anggone Mahargya Putra Mbiwada Siwi mala kramakake Mbak Nanda karo Mas Relo intisarine nyuwun pangestu pandonga panjurung saking sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh mugi-mugi temanten kekalih tansah pinaringan katentreman rahayu lan ugi pikantuk wahyune jodoh menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah penuh dengan kasih sayang ya nok iya pancen kaya mengkono yo nadyanto mapan ana ing nuwun sewu rada desa kaya ngene ning patut minangka conto patut minangka tepa tuladha pancen Pak Purnomo iki piyayine jan grapyak semanak semedulur nadyan pisanan sik ketemu karo awake dhewe ya ora mung Pak Purnomo ning klebu para panitia ingkang kadhapuk kajibah ing ratri iki Mak kabeh racake ya blater-blater racake alus-alus piyayine aku mudhun saka kendaraan langsung digonceng sepeda motor tumuju ana daleme Pak Purnomo bareng tekono daleme Pak Purnomo ketemu karo panjenengane Pak Purnomo wah monggo Pak Dalang katuran mlebet wonten ing griya kula nggih menika lho Pak Dalang gubuk kula namung kados mekaten kalih nuwun sewu Pak Dalang sak sampunipun lenggah monggo kalian dipun sambi jajanipun kowe terus mangan ora mangan ndumungne meja ren apa-apa blas lambemu elek kaya ngono kuwi ora kuwi mung guyonan apa wae cemawis pokoke awake dhewe sak kanca diuja ana sate lah kowe komplit iya luar biasa pancen kaya ngono kuwi ya karo nderekake Pak Purnomo anggene tasakuran sisan gawe awake dhewe ya nderek promosi lan nderek ndongaake temanten kekalih ya kuwi mligine Mbak Nanda ya sing panjenengane uga kagungan ya kuwi ladies salon ya Mbak pancen kaya ngono kuwi wis bertebaran ana laladan Magetan
yen pancen tresna kalian Mbak Nanda kepengin dandani awak, dandani praupan utawa apa wae, silahkan datang ke Ladies Salon. Wah iya, bener. Kaya ngono kuwi. Nah, inti sarine ayo nduk tak derekake awake dhewe bebarengan nyenyuwun marang Purbane Hyang Agung meminta marang Syekh Nugrahaning Bathara muga-muga Bapak Purnomo sak keluarga sak rampunge wayangan manggya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah. Ya pancen kaya mengkono tur dasare sing kepareng nyeng kuyung rawuh jan semene akeh ya Mbak. Luar biasa iki dadi bukti lamun to sing jenenge tontonan wayang iki tetep menjadi favorit lan isih mendarak mendaging di hati sanubari para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Magetan. Wah ngono. Sembodo Kang Jinangka, rahayu Kang tinemu, basuki ingkang kaesti dening Pak Purnomo, satemah tansah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir. Amin. Ugi sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh mirsani wonten mriki, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, rejekinipun inggih kathah lan tundanipun dipun paringi slamet donya tekan akhiripun. Amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. sesembahanmu rintan wonten
Awake dhewe nderekake dawuh pangandikane Bapa Purnama ngono ya Mak. Kejaba wayangan supaya luwih meriah, luwih gayeng iki ana bintang tamune mengko ana Cak Percil CS. Oh iya, karo anakku wadon iki genduk Niken Salindri sing nyatane wis kepareng berbaur dengan sinden-sinden Madangkara. Iya Mak iya. Terus arep piye? Alon-alon ya, Nduk. Diwiwiti saka sing klasik-klasik luwih dhisik engko saya anget. Ya, Lan penggemare Mbak Niken Salindri men ora kesuwen nunggu iki cara pedah montor dipanasi luwih dhisik alon-alon. Ya, Slindru Songo. Men coba genduk Niken Salindri men didampingi karo mboke Bu Kesi Rahayu men jumeneng dhisik tumpake sepur. Monggo, dados, yuk. Genduk Niken sing isih enom dhisik sampeyan tak aturi anu Nduk ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapa Purnama Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene Nduk Niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu Nduk. Nggih, kagem Bapak Purnama. Nggih, leres nggih? Leres Pak Purnama. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnama niku kok kula ngeling-eling Purnama Pedhot ngoten mawon. Wah, iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngoten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnama, Bu Purnama kalian warga Driyareja Magetan. Oh, Nguntanadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnama. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnama mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk. Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnama. Purnama ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh dengan sepenuh hati Bapak Purnama tresnani lan nglestarekake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Driyareja ngono kuwi. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo, Mbok Genti. Kula. Nggih no.
Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnomo. Aku mau berpantun dulu dong. Weh, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho Pak. Pantune piye Bu Kesi? Nonton wayang, ha? Utuh burung gelatik nih. Oh, genti Nduk, genti. Alah. Rungokno ya? Nggih. Wirengna ya. Nonton wayang di Kota Magetan. Cakep. Yang aku sayang sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang Magetan. ning Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kuntadi sayang yang menjadi idaman. Iya. Piye Nduk, bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung, ning omah yo tukaran kan. Loh, itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu rumah tangga. Iya. Lah kula ndek wingi ngertos jenengan tukaran kali Bu Kensi teng ndur panggung Bu Kensi jenengan kengken apa to? Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu iki. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kayak rumusnya ngene Nduk, angger aku bar tukaran karo Bu Kesi, bar kuwi Bu Kesi mesti mengandung neh bar kuwi terusan. Lah iya. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Nah, niki sekalian napa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih kertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadang ora gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Ning wong wedok iku Mbak Nanda pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, Tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Ancene perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo, Pak ora Mas Cahyo Relo, mengalah. ora Mas Relo, ora Bapak Yoyo. Pokoknya jenengan ini bener, ora bener, salah, ora salah, kudu ngaku salah ning ngarepe wong wedok. Dah. Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? Lek iso orang ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekeki duit. Nggih ta, Bu? Betul. Itu lek hatinya berbunga-bunga. Ngene lho, Nduk. Ini aku nengahi Pripun, niku pripun? kuwi nun sewu ora kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten. Ning witing klapa sak lubune, ngeten Bu Kesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. No. Tapi aku ya enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku ya, Nduk. Nggih. Tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Iya kan? Nggih. Cocok? Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku Oh. disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese Nggih. sampean. Nggih. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rong bab kuwi? Tembange Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganu. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh, ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan.
Dadi tembang iki dibawani Pangkur. Iki cakepane sing gawe Pak Cahyo Kuntadi. Ning cengkoke sing ndamel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bu Kesi wae, terus engko bacute iki Kadung Trisno jenengan bisa berdua. Ngono ya. Nggih, ngono. Nggih. Ya Bu Kesi. Sampeyan sing cendhek-cendhek ora apa-apa kok ya. Ya. Sik dhewe ora apa-apa ya. Wani nih kan? Oke, sip, yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas nggih. Masinang kling Cahyanirna Ya, Bu Kesi, bantunan Bu. Nimas mestikaning jantung Ni terus Ken. kenyokang saking Sal salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin linambaran jiwa terakhir Dri. Triya sumarah mreng Gusti. Alhamdulillah. Nggih, sak Pangkur ki Nduk, openono ya Nduk tembang iki. Nggih, Pak. Iki lek gawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. Alah gombal among sapa sing ngomong? Apa ya kuat ora nyedok nyedok alah bapakmu lho Dek bengi ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wirawiri nang ngarepku lho. Jam 12 bengi kan. Ngopo, Pak? Terus wayahe lho. Ngelingke aku kok kan. Oh, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bu Kesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud ngono lho maksude. Oh, percaya mboten, Pak? Percaya mboten, Pak? Ora percaya. Alah percaya karepmu ora ya karepmu. Tak kira wae Endinge piye, Bu? Endinge piye, Bu? Endinge ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho. Gelandang mbakmu ngene mlebu ngene iki lho kan. Terus diapake, Bu? Alah bocah cilik rasane melok ngerti. Halo, wong sampean yo ngomong kok ya kan aku ingin tahu. Aja, sampean sik belum 17 tahun ke atas. Hari iki 17 ya, Bu. Oh iya. Yo bacute anu ya Nduk Kadung Trisno. Nggih. Nah, iki enteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tetsane yen mbok berangkatan
Kesi. Pacane sarwa asri jeroba Rebah. Kesi dhisik gene ya. Lamet wis katon tejane yen kok berangkat para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa. Saged istirahat rumiyin sedhela, Nduk. Nah, nggih. Bu Kesi ya ben istirahat. Iya. Nadyanto bocah wis viral neng gelaring wayang uga neng dangdutan campursari. Neng nyatane nembang tradisi ya isih apik ya, Yuk.
Mergo pancen ngibarate omah ki pondasine wis kuat dhisik. Mangkate iki niken mbiyen ya saka wayang dhisik wong ramane iki ya dalang. Oh iya ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Yo saiki men rada anget ngaturi rawuhe ya kuwi Cak Percil CS. Wah ya. Yo dikurmati nganggo serampat men Cak Percil menghibur warga masyarakat di Ndriyorjo. Ngono ya, Mak. Monggo Cak, yo serampat dados. Iya iya. Aku lara nang omahe Pak Purnomo ono seragam kowe iki. Yo. Mandek Mas. Mandek kok. Tok tuyat tok tok tung tok telang. Tok tung tok tok. Kamu ya. Hormat aku. Wilujeng dalu, Mak Cange. Wilujeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Warga masyarakat mriki sampun ngantu-antu rawuh panjenengan. Alah saestu kula mlebet teng daleme Pak Purnomo, nggih. Langsung ditokne pawon. Liwat mriki kula.
Cetuk Yuti. Tukang masak karo Yuati. Yuati kalih Yuti. Awakmu kok apal? Apal mau mangan apa kuwi jenenge? Kulup apa? Kates. Yuh pawait. Jane iki jane iki apa iki kulup apa obat aku. Lah awakmu njipuk langsung ning pawone. Njipuk sing wis dimasak. Lah nggih. Lah sing urung dimasak mbok ganyang yo. Cangkemmu yo pahit. Layak kok pahit le. Alhamdulillah. Nggih. Dangu mboten nate kepanggih. Niki asli wonten Magetan luar biasa penonton bludak niki. Nggih, pancen mekaten. Mertandani bilih piyai Magetan menika sanget anggenipun tresna dumateng budaya mliginipun wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Magetan malam hari ini. Luar biasa. Sing nonton niku lho sampeyan kathahe kok gumunku wedok tok jane lanange iki lho ning ndi iki lho. Endi ta? Lek iki Lah lanange mosok mung sak cilik-cilik kene iki tok. Lah iki lho wedok tok sampeyan kathahe iki lho. Kowe lho ape ndelok apa yo? Kowe ngerti wayang apa ora? awakmu Delok kowe. Oh, berarti pengen roh. Oh, roh kula temrap kula. Wong sakmene akeh iki mung pengen roh gantenge Percil. Alah. Percil kok ganteng kok enek. Percaya to sampean. Apa sampean iki ora tau ngilo apa piye sing ngarani awake. Ning omah sajake ra enek kaca pengilo. Lho lek sing delok wedok-wedok apa ya mung pengen roh ganteng ku to le. Percil ganteng nggih Bu nggih. Alah. Ya ora. Piye? Elek to. Lah yo lah ngono kok awakmu sombong jare pengen Wis to ben sombong dhisik le iki teng daleme Bapak Purnomo. Nah, kowe hati-hati kudune ning kene. Nyapa? Timbang diworsoni pedhot. Lah nyapa? Lah, Iki Pak duduk Purnomo. Pak Polisi. Iki Pak Guru. Oh, ora kowe. nggih. Lagi ngoten to niki ajate napa? Hajatipun Mahardya Putra Mbiwado Siwi, mantu Mas. Mantu nggih. Nggih kula dongane Mbak Nanda kalian Mas Rela. Mas Relo. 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 Lah tulisannya kaya rela mosok mburine rela berkorban. Iki wong Jawa, dadi relo. Relo. Nah, bahasa Indonesia rela. Oh iya, Mas Relo kalian Mbak Nanda jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi ngono kuwi tak ta? ya ora ya oke ya. Ngono ki donga ya wis tau wong awakmu kok ndongakno apa mau? Sakinah mawaddah warahmah. Lah awakmu dhewe lho pegatan. Awakmu lho pindho. Ora mawas diri ngono jenenge ya. Lah nggih niki lho. Kuwi gagal mbok mau kene tak gacok cengelmu kowe. Iki wong aku ki ngomong ngene iki ben Mas Relo karo Mbak Nanda ora kaya aku. Lah terus, Lah ya aku ngomong ngene iki lho kok ngomong ngono kowe apa iso. awakmu ya ndonga ngono kuwi. Ya mbiyen enggak aku. Lah, Aku mbiyen ngomongi mbok sing penak iku resepe rumah tangga sing apik iku piye? Lah kowe apa wis rabi? Lho, aku wis. Piro? Wis 10 tahun. sasi. Oh, alah sik. 10 wulan. Wis sik anyar tapi kan urung rasane waleh kaya buke. Kowe urung rasane kowe. Masa mak kesi iki ya waleh karo. Enggak lah wis bener omongane make mau 5 tahun ke atas. Yuh nyawang jembek. Alah. Tenan Jare sapa aku ya panggah sakinah panggah apa kowe 10 sasi sik anake. Aku duwe resep kok. Resepe apa? Resepe membangun rumah tangga, membangun rumah, iya ta? Ya. Kuwi mesti nganggo watu, gragal, krikil. Yo ge ngecor lambemu iki apa piye kok iso. Wong iki manten lho kok nuwun sewu to Pak Cange. Wong manten mbok kei watu gragal ya lak iki bangun rumah apa piye kok. Lah yo iki membangun rumah tangga padha karo mbangun omah, Mas. Sing penting butuhke watu, gragal, krikil. Ya wis jajal omongan. Nah, nganten lorone iki rungokno Mas nganten. Mbak manten. Iya. Iki omongane Mbah Slentem iki. Iya. Mbah Slentem kapan? Nggih. Apa watu ki apa? Watu, gragal, krikil. Watu kudu nguat ngatur wektu. Dadi kuat ngatur wektune, wektu kanggo keluarga, kanggo tangga, kanggo anak bojo, kanggo tangga teparo, kanggo dulur-dulur, kanggo mergawe. Kudu rata harus balance. Iya balance. Watu. Balance. Iya. Gragal. Saploke duwe mobil lagi ae lho ngerti balance bareng saya. Iya. Lah kuna sporing balap. Ya mergane sporing balance. Iya balance. Terus watu, terus watu gragal. Gragal. Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapyak karo tangga teparo, karo dulur-dulure ya karo wong tuane. Dadi grapyak silaturahmi jangan sampai gagal. Silaturahmi itu penting. Man ahabba ayu besatolahu fi rizkihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Ngerti ora pucet ngawak. Artekna Cil, ayo Cil. Artinya apa? Bulanane Google enek lho. Lah.
Dadi bahkan aku kleru senani Gus Miftah aku kok. Sapa sing pengen didawake umure dijembarno rezekine nyambungo seduluran sing apik karo sapa wae. Kowe iki lho ngono. Iya ya wah dikeploki. Tepuk tangan enggak apa-apa, tepuk tangan. Dikeploki malah kaya doro. Lha ora nek ngono lho. Kowe ngomongnya ning ngarepku lho Mak Cangkir. Lah piye? Lah aku lho Gus Miftah tak eloni, Gus Miftah, Sidam Gus tak Sidam. eloni. Terus Gus Gus Kautsar. Kautsar, terus Gus Samsudin. Iki kon tangga kuwi nyapa mbok. Lah fotone enek ning Facebook oke lho. Tanggaku. Kuwi tanggaku. Iki kabeh iki aku melok, aku paham ngono ki mangsamu. Dadi ngene iki mau paham. Krikil gragal Watu, watu, gragal sing nguri krikil. krikil iki tegese Krikil aja sampai keri ningkatke skill. Dadi kepinteran dan skill itu wajib tingkatkan dari tahun menahun, dari hari ke hari. kudu munggah. Kudu munggah sebab apa membangun rumah tangga. Wong lanang kuwi dadi gentenge, atape, nak wong wedok sebagai sokone. Sak pinter-pintere wong lanang ora ana saka, kuwi ambruk panggahe. Oh, berarti saka ki penting ya. Wong lanang kuwi dadi atap, wong wedok saka. Berarti anak putu karo lan liyane kuwi dadi dindingi. Oh, berarti menjadi satu Menjadi yang satu dinamakan rumah tangga. Yang kula mboten ngoten Mak Cangkir. Pripun? Jenengan sing luwih pengalaman. Aku sing pengalaman, aku sing tahu gagal. Nggih niki pindho. Tak bacok cengelmu lho wis meneng pindah. Lah ya kan pengalaman to. Iki aku ngomongi Nggih. Mas Relo sama Mbak Nanda. Mbak Nanda. Kita omongi wis iki tenan iki sing tau tak lakoni ya wis pokoke. Aja patek gugu, Mbak. Iki omongane dagelan yang golek duit. Gak omong aku. Lho ya omong-omong. Nek nyatong golek duit mbok omong ning kene iki aku ning kene silaturahmi. Silaturahmi tenan. Oh, golek duit. Lah, Wong nek mencel-mencel rumah sakit. nek silaturahmi tok engko duite tak gawa aku